Piye iki ceritane piye iki? Padhe minggu ngarep dikon melok ra gelem, saiki gawe dhewe. Lah iya, nggae acara-acara dhewe. Lah iya. Wes, wes. Wo, wo, mbo, mbo. Lha iki opo iki sing loro iki? Trampal iki. Kalau empat kali empat ra iso. Lho iya e. Didi. Astaga naga. Lah iya lah kok iso ngene, untung e gak pecah iki. Pecah. Pecah. Oh ya ambrol iki. Tapi kocane gak ya? Anak ulo ni. Lho iya. Oh. Ora. Ulo kuwi cacing iki. Cacing. Ojo kegeti wong yo yo. Ini ki rasane piye, Dik? Eh? Ngene iki piye? Ya mulai langsung kluntang ngono yo. Langsung. Ya mau ya dong. Lagi lapang ini ya, lontang juga 4 kali 4. Poh jalure. Setengahnya buat tarik. Temen gak gumat mata mas? Kiri, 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 tenganan. Leder ini. Yo, makan udah mundur. Lagi kok iso mundur gitu ya gini? Delok iku harusnya kok kayak mundur ya? Iya mundur. Entar aku takon maju, nek maju rondo mungkana. Lek rene. Kok kene lho pojokan ngene lho. Ayo bongkak ini tarik pojok. Ayo Abang. Delah ganti to, katoke ganti sendalen sapa? Oh mundur kok sendalen. Ngene iki opo to ya? Ya. Ayo masuk acara lagi nih, Bang. Gak opo. Wes, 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 wes. Aku alasan mulai mau apa? Wes. Kata-kata. Eh? Masalah. Kata-kata ora masalah. Kata-kata neng ngelu, Dek. Kata-kata neng ngelu yo. Pikir kari. Kata-kata pikir kari ya ya. Ngelu, Dek, ngelu. Motor ora tau metu. Ini bannya di aku emang malah petiku malah guling rono aku diri lho kamu tuh gue macet nih lho masih sini apa parahnya baru ini nih jujur sebentar rodo sebelah kiri ini motor ya. Ayo yang evakuasi evakuasi. Sing evakuasi abang to iki. Yo to. Bo. Ha ha ha.
Pak Iwan, ya Pak Iwan guyu Pak Iwan iki lho. Apa le? Apa? Hei. Ana apa ana apa? Eh. Ngusung jagung. Eh. Apa jagung go usung iki lho, evakuasi iki lho. Neng lengko. Tronton. Oke. Sasis, kita dapat. Di, ante. Lanjut kene. Cek cak anone ban. Itu lho lah. Sing lewat jero sasis ae ojo iku ne. Nah, sasis. Wis ngono ae kuat iku nggo. Hah? Wis ngono ae kuat nggo. Iku lek nyamplung kuwi lho, nyamplung spoke. Nang kene. Wis. Ayo, kenceng ana lawan. Lawan-lawan, Dik. Alam sih, kene jagani kolore. Evakuasi. Sapa sing tane resik? Kli tane resik ya mburi. Di, mburi. Ora arek golek. Ha, karek. Apa to yo? Diserekan. Kilo kena kilo alah. Bisa dibuka ya. Ini katanya sampah. Pecah. Ambiar. Ayo ayo blok M blok M blok M. Ayo mantu ayo mantu ayo. Motor tinggal. Ayo kemana mana. Ayo tolong. Kawan lurus. Putar balik mana lo? No. Bener kita. Wah nih. Panik nih. Oh.
Oleng kapten. Tadi guling ya. Tidak ada korban, namun ini butuh reparasi karena di sini kacanya untung nggak pecah, bodinya agak ringsek, nggak ada roll bar soalnya. Ini ya, kacanya ambrol betul ya. Kok iso mung piye ceritane emang miring iya langsung rubuh ya. Jalur waduk evakuasi lagi unit hitam, untung ada si merah ya.
Oke, terima kasih. Terima kasih. Tenang, Bang. Saya nek kanca akeh ndek. Oma. Ayo, ndak apa-apa, kasihan dirimu, eh.